Pring menceritakan kisah asal-usul tanaman bambu yang hidup subur dan ijo royo-royo. Dikisahkan di kayangan Betara Guru menugaskan Dewi Kesuburan dan Dewa Wisnu, Dewi Sri dan Joko Sendono untuk turun ke dunia menyebarkan ilmu tentang padi dan palawija. Sosok Dewi Sri adalah wanita yang cantik jelita dan sebagai lambang kelimpahan rezeki, dan konon siapapun yang bisa bersanding dengan Dewi Sri maka akan berkelimpahan rezeki. Untuk itu Dewi Sri bisa bersanding dengan Dewi Sri menjadi rebutan di antara Bambang Baduk Basu, Lembu Kumarang dan Celeng Srengi. Semuanya mengejar Dewi Sri untuk diperistri. Lembu Kumarang dengan seluruh prajurit Sabrang mengejar Dewi Sri hingga ke ujung dunia. Bertemulah dengan Joko Sendono dan kemudian dipanah berubah wujud menjadi banteng Bambang Baduk Basu. Bertemu dengan petani dan istrinya. Tak bertemu juga, datang dengan Dewi Sri, saking marahnya ditendanglah gubuk petani, garu dan loku yang berubah menjadi rasi bintang. Rasi bintang tersebut menjadi panduan para petani untuk menggarap sawahnya. Pada Baus dipanah oleh Joko Sendono berubah wujud menjadi ikan loh. Celeng Srengi tak mau ketinggalan memperjuangkan cintanya pada Dewi Sri. Dalam pengejaran tersebut, Dewi Sri mencabut salah satu rambutnya yang berubah menjadi tanaman tebu. Sekali lagi, Dewi Sri mencabut sehelai rambutnya, kemudian berubah menjadi bambu. Dari sinilah asal muasal tanaman pring atau bambu. Celeng Srengi mati dipanah oleh Joko Sendono. Anggota badannya berubah menjadi penyakit hama tanaman seperti cabuk, lembing, walang sangit, dan lain-lain. Lembu Culeng dipanah, lehernya patah, terbang ke angkasa, berubah menjadi Buto Kalarawa. Badannya berubah menjadi lesung dan alun. Buto akan memakan bulan dan terjadinya gerhana. Untuk itu, Dewi Sri memanggil warga masyarakat petani untuk menyembunyikan lesung agar Buto tidak memakan bulan. Telah usai Dharma Dewi Sri dan Joko Sendono di dunia menyebarkan ilmu botani dan pertanian. Semoga seluruh makhluk di dunia saling menjaga harmoni antara alam dan manusia. Hamamayur hayuning bawang. Baik, hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama inilah persembahan dari Padepokan Seni Mangundarma. Ya nengke
Bathara pundi kok nyritakake gegering pulo tanah sabrang Bermo Kamboja Thailand Bali Lombok yen inggih kumapan boten namung percaya gumelaring kahyangan Sailendra Bawana Hayang pukulun Bathara Guru Ratu Ninging Ratu sekaliran Bali para dewa Durandana Brahma Indra Bayu Surya Maha Dewa Bathara wis garwanipun Batarisa sedaya sami kagem enggolir peksi berjangga lelono berjangga glatik lelono alap-alap lir kadya manuk glatik sinamben alap-alap kang datan wani obah wani tetindrim sedinten kala mangke ngantos kapindhangipun sang Bathara Guru menika pangandika ingkang dereng kawijel ing lisan Yono suwah ajengnya asmara jati
adeging kayu jati kastupa pang papat kalimo pancar sekarira tan kena winilangan awuh putra lawan putri legeri jagat sejati awet genamas tunamo sitam mangku dihin ulun waspada no jaiting neto lekering wardoyo ketarang semu ulun Dewi Sri lan Wisnu yo Joko Sudono Waruhono yang jagat royo ketaman ruhoro petani podo kemlagi poro dagang keplantang kang amarakno pagebluk mayang kono saiki ulun arsa ketutno wijian saka swarga lupa lumantar sira garuk Wisnu lan Batari Sri mula muduna ing ngarca padha sebarno kawruhab tetanduran iki garuk nuning nggih Rama Pukulun amit sewu Rama Pukulun lajeng denjang menapa pun putra sakloron ngandhap ing ngarca padha duh Rama Pukulun aja ngenteni colok lintang sambung obor rembulan wayah iki sigra budar ger kulup sakloron ngestuaken dawuh Rama Pukulun nuwun tambahing pangestu Rama Pukulun pangestuku kaya ilining banyu aja nyandung sengkala nyandunga cempaka mulya jaya sak lakumu tetuko reringo tansah eling lan waspada muga antuk karya ger kula marak sebo mangarsa ulun kang tanpa tinimbalan ana paran ger bangketan kolak ketang wok-wok ketekur mbok meong Rama Pukulun kula nyuwun dadaharan ingkang boten boseni Rama sandangan ingkang boten saged lungset saklawase Rama kula nggih mekaten Rama badhe mungkasi duda kula Rama badhe tumut lamaing permada silaning wong akrama Rama kula nggih ngaten Rama kula ngrencangi tapa kuteh boten ngertos dununing paweweh nyuwun daud kalian Dewi Sri Rama siho bangsat kepara telek Dewi Sri ku bakal dadi garwaku ora bisa aku calon garwane latalah wong telu kok padha karep
karepe ora wong bakal tabokan mengko iki. Wis cukup ger padha rungokno yen kepingin sesandingan kelawan Dewi Sri. Ono sranane ger. Wah, napa niku Rama? Sranane Rama? Ngene ger. Ya iku gamelan kedhok ketoprak surak keprak tanpa genting. Mongko Dewi Sri wis mudhun ana ing ngarca padha mula pawelingku ger sira bakal ngunduh wohing pakarti ger. Wah, lek kados mekaten kula ugi sedulur kula kalih niki nyuwun pamit Rama Pukulun badhe sumusul mbujung Dewi Sri Rama Pukulun. Iya nggih. Dewa lan Bayu awat-awatono Sri lan Wisnu aja nganti gumarang Senggri lan Baduk Basu kanggo gaweni Sri lan Wisnu ger. Nggih ngestaken dawuh budhalo saiki yo ger. Nggih ngestaken dawuh Rama, ngestaken dawuh Rama. Gantiya ingkang wonten medang kawung wadya bala nikala gumerang pating kali jerah pating geruk ler kadya lampahing bala werta kaya embat-embata palakrama.
Asihe Suramata Suratwer Surapati kala rupa sing ati-ati piak-piak kuwene dalan. Wah. Ayo brandine ampur merah padahal ora ketang arake yo. Oh. Ladalah prajurit medang kamu wong Surata. Ladalah kabeh daono sing dak arani we. Nggih, Gusti, kula Gusti. Golek ana Dewi Sri ubereng Dewi Sri bujungen Dewi Sri. Mula saka iku tak jaluk keringetmu dalam setetes lakumu dalam setindak teh patih. Nggih, Gusti. Lajeng amit nun sewu benjang menapa kula sakwadya bala nindakaken karya bujung Dewi Sri kumalaning rejeki Gusti. Walah dalah. Aja ngenteni surup. Aja ngenteni jago kloro saiki budal. Nggih Gusti ngestaken dawuh Gusti. Nggih Gusti. Ponang lampah gumanti ning Cinarita pukulan Bathara Wisnu ya wisana ya macan putih pujangga Suralaya ing mangke sampun sesiklong kang aran Jaka Sedana animbali kang arayi ya Dewi Sri mandhap saking gunung Jamurdwipa lampahira kaya wong ketandung asmara.
Yayi Dewi Sri abot temen ngemban dawuhe Rama pukulun Hyang Surawati nenggih Hyang Sang Hyang Ning Hyang Amurti niskala anggonipun ingsun lan sliramu nebarno wiji-wijian saka swarga loka iki Yai sajake bakal ageh rubeda Yai mula saka iku ingsun malih warna dadi Joko Sedana Yai inggih Kang Mas boten modal raos manah pun rayu mekaten Kang Mas wau nyinanga dereng abrit ngiduwa dereng tumiba ing pratala lampahipun kekalih kadadak kesaru tekaning kala gumerang kang begal lampahira wong ayu Dewi Sri Timbangono brantanipun Kakang Yayoy ibarat hitam asem cempaluk dadya prameswari Prabu Gumarang wong ayu terus malaning gelah-gelahing jagat panuksmane jelak nadhe sirah titah kang cadek ilo-ilo nilakanto mendhet permata mangertiya yen Dewi Sri iku garwaning sun batal karam dakon kaweruhi mula yen wani ganggu garwaku cilik bisa ngepok senggol kulite gedene nyatoni atine garwaku kelakon tak sujeni tunggak semi lambung ora kalah kereng oleh tak jaluk ora oleh tak jaluk ngamuo tak kembali perwolo taladeni ketok mlebet sak godhong pari tak saut seblakno Guraspati sirna kuandamu Gus ketiban kudangane alam aitno sing ati-ati Gus Gendewa binentang pasar mener dadane Gumarang lepas sakmulo gading urut amblerengi nujes dadane Gumarang ilang kala Gumarang jluk rubah wujude dadi banteng salumbu patung gedene aku njaluk pangapuramu Sedana wujudku balekno kaya wingi-uni Sedana Gumarang luputmu mbok gendong Dewi apa sira lali aturi Kanjeng Rama Dewaji yen to sira bakal munduh wohing pakarti tumindakmu kaya satu kewan handaka andahan rajang pager ayune liyan mula saka iku awit saiki sira matono ning Wanawasa Gumarang alah dalah iya
iya Joko Sedana tak tampa kaluputanku kanthi lila legawa mula aku njaluk pamit Sedana aku tak mlebu ana wasa Sedana muga oleh welasing Hyang Widi Kumarang. Lahito kala wau gumantining cinarita lampahipun Sang Batuk Basu pepanggihan kelawan jalma tani kang dadi gonjang ganjinge kahanan. Kita jalmo sapa kang dadi aranmu apa dapurmu ngerti ana wong wedok liwat kene rambute dawa potongane seksi rada semlohe semili kinti jenenge Dewi Sri. Amit non titiang nanan uning yang Jatmo Tani kalian sampai siren iki Dewi Sri ora itreng sapa iku Dewi Sri non lek sinden rea ngerti sinden pundi mawon kere ngerti lho lah kok ngono coba tak takonane sing siji iki Jalmo Tani apa weruh dapurmu kang aran Dewi Sri. Alah, nggih mboten semerap ta, Nun. Oh, ya napa nggih? Kula niki maturi ya napa nggih? Ini wis ngaku wae. Sopo kang dadi aranmu Jalmo Tani? Nun Gusti, kula niki Darmi. Niku lekne wayah wengi. Loh, lah kok wayah wengi barang lek wayah awan opo? Darmawan. Weh lah dalah. Yo kowe wong-wong koyo ngene iki takoni malah semluhe ngene. Oh, sajake lapo sira kabeh ana kene. Amit nun sewu, Gusti. Kula ten mriki niku sakjane badhe ngentut, badhe ngirim adik kula niki macul Gusti. Nah, lah mbok bilih panjenengan purun kula kinten nggih monggo. Nanging nggih ngoten jenengan tang letaken kula riyen Gusti. Aja cidak-cidak. Wis anu ngeten lho Gusti, tenang mawon, santai mawon. Masih ngeten, masih kula lancar ngeten, tapi masih kempling Gusti. Alah
alah. Oh, kurang pengajaran. Wani-wani nglamak mengsah panjenengan ingsun. Tak batok si ora ngalih teko kene. Ocapo nalika semono Bambang Baduk Basu mangkel atinira branang wandhanira katon bubuke among tani dipun sepak mumbul en antariksa dadi lintang bobok penceng. Sabanjur Baduk Basu ndeleng tumpukan ginawa lanjar sinandung tumpu mumbul ing awang-awang wujud lintang lanjar miring. Lajeng mandeng garu cinandak sinawataken ring antariksa wujud lintang garu. Dene uluku brojol sinawataken ing gegana wujud lintang luku. Sini saya belat kala tahu pergi. Oh no lara ora kene kala kala wah sapa sing wani-wani ngalangi aku uber Dewi Sri. Pawakane dedeg piadeke. Wah ganteng temen rupane iki kalah saingan aku. Lah dalah bangketang kolak kaling wok ketekur mbok meong genduk denok swi kowe minggat gak bali-bali manuto marang pun kakang tak pondong cemot tak gendong kemana-mana tak tubruk tapyuk Dewi Sri sayang. Pawongan gupak bujel rupamu pating semrawut kaya asu. Sopo kang dadi aranmu? Jenengku Prabu Baduk Basu. Omahku wedi awu. Pangananku kayu apu arep goleki wong ayu. Dewi Sri, I love you. Tak rewangi goteh ora ngerti dununging paweweh. Tak takono menyang Pak Soleh jare saiki Dewi Sri ana bonpring beh. Manuto yayo yayi Dewi Sri yayi. Wong caduk prayogakno apa sing tak gawa tak arani marga antaka tegese apa marga iku dalan antaka iku pati lungit pucuke kan mamulan pita-pita payu tibakno dadaku dadi legane atiku nek aku manah kemendukuren ya tak pencolotane nek aku manah kepenisoren ya tak dodokane tak dekepi. Nek aku manah menengah loh tak temengane jajaku dadi leganing atiku. Wau to ledok ilining banyu wong apes datan Suraya najan Baduk Basu tan makan tapak kikir paluning pandi penojong paring sang Joko Sedana sirna marga layu wujudipun dados iwak lo. Calmo titah gak ono kang dak arani aja
iwak loh iki yen nganti sira mangan iwak loh bakal adoh saka rezekimu. Yai Dewi Sri Yai inggih nuwun kula Kang Mas supaya lampahi awake dhewe slamet mongko sira nyempalo dalan manengen reyang tak mangiwa Yai Dewi Sri inggih kula manut Kang Mas. Jagat mangestungkara tak rajang koyok brambang tak iris koyok buncis duduk karepe dhewe celeng senggi buntuti laku ingsun batobat anggepmu apa kowe arep dhaup kelawan sliraku duduk karepe dhewe batobat welah kalah baunya harum sekali semerbak menusuk dalam jiwaku ya ya tak kutang kula krisi menduwur nyakot pipi nek mendisor nyakot trici tak kutang kula ambruk nek menduwur nyakot kupuk nek mendisor nyakot ya pikiran dewe ngampuni harum sekali Dewi Sri kene sayang kene sayang manuto marang kakang sayang ora kiri sesandingan kelawan sliramu celeng senggi walah dalah ora kena tak gawe alus tak gebrok kang dadi silang tak grebok kene Dewi Sri mangerteni kalamonto diuber marang celeng srenggi sigra sang Dewi Sri mate aji kemayangan uga sigra mbatek ulu cumbu ira sak lembar diuncalaken dawah Siti Bantala ilang sifate rambut jut dadi tetukulan kang sarwa kodhok waras Dewi Kusuma
dagangan tetukulan kebon godhong mawa iki. Ambune lezat sekali. Pas mendung-mendung hawane adem ngelak kang dadi panjenengan ingsun. Tak coba tak pangane. Celekuk. Wah. Bareng tak pangan rasane legi mantep jroning kalbu. Hei, wong desa ngadesa rungokno kabeh. Hei. Wong desa ngadesa rungokno kabeh. Itenono besok rejane jaman tetukulan iki tak jenengno tebu. Dewi Sri ngrumaosi kaseser playune bareng preksa marang Celeng Srenggi sigra mbathek wulu rambut sak lembar den uncalaken tumiba ing lemah ilang sifate rambut jluk dadi tetanduran kang ijo warnane moros. Tandurane opo iki? Coba tak pangane sing cilik kaya ngrubung iki. Tak cabute iki. Tak pangane, coba. Teleguk. Walah dalah. Lah kok enak temen najan rada pesing nanging enak temen sing rubung iki. Lah mendae cilik enak, lah sing gedhe meneh enake mendae. Coba takono bapak-bapak. Ero, Pak? Ora ero. Coba tak pangane sing gedhe iki.
ing riku Kocapo Celeng Srenggi ngrokoti tetanduran kang ijo mawa ros lali marang Purwa Duksina kalotakan nyakot tetukulan kang tuwa saya cinakot saya krasa atose kepati-pati nganti putung siunge siji bareng tak cakot rasane legi ning atose rajamak waduh biung siungku nganti putung wong desa ngadesa rejane jaman titenono sing robong cilik iki tak jeneng ngobong langsing gedhe tak jeneng pring petung wok waduh me ambune iki kok wangi temen manusuk jroning suksma oh Dewi Sri kurang pengajaran he Celeng Senggi wani-wanine sira nguber garwaku olah dalah prasaja wae paribasan padha jagone perkara babonan wani tablukan nganti tumekan pucaking bawana bakal tak rayah Dewi Sri Joko Sedana mula tampanono pusakaku sing bakal mungkasi angkaramu Celeng Srenggi lah dalah pusaka dolinane arek cilik mbok gawa kene tamakno jajaku dadi leganing atiku waduh bapak aku mbelakno patine bapakku kaniaya sira Joko Sedana bangsat bapak ana tetembungan anak anung Anandita mendem jeruwe kok dhuwur derajate wong tuaku mbok pateni Danono apurae Joko Sedana bangsat sepurane wong rada kasar ya wong mongko iki anake patenono pisane Joko Sedana dadi leganing atiku tampanono pusakaku Celeng Srenggi hayek Joko Sedana wis mentang gedhewa panah lumepas sirat tugel janggane sang lembu julep tol dase mumbul ing gegana wujud buta kala rawu awake dadi lesung pelanangane dadi alu arepe mangan rembulan supaya dadi grahana watone culeng dadi kala rawu mongko siramu
kudu nyeluk wong desa kabeh supaya nutuki lesung iku Yai. Nggih Kang Mas, ngestukaken dawuh Kang Mas. Wong desa ngadesa sigra nyaketo marak ingsun wong desa ngadesa rini ya wong desa ngadesa. Wong desa ayo rek ayo. Yo iku dicelokne sing nyelok yo. Daging melesak bisa kelawan kembung Siti Buntala kadira rawe kabeh wong desa ngadesa padha nyaketa marak sebo mangarsa marang ingsun. Ngapunten Gusti Ayu, panjenengan iki sinten Gusti Ayu? Ya ingsun iki kang aran Dewi Sri Kumalaning Rejeki lan iki garwa ingsun kang aran Jaka Sedana Kumalaning Raja Brana ya ratune Palawija. Ya ngalah wong panjenengan iki dewa nggih Gusti Ayu. Kula sak bala-bala niki ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Gusti Ayu. Iya, sembah sira kabeh wis tak tampa malah ora ketang pangestuku tanpa nono nanging delengen ing gegana ika. Lho ana apa iku? Wong ana apa iku? Lho, kate mangan apa iku? Ya iku kang aran buta kala rawuh sing arep muntal rembulan supaya tetanduran rusak. Mongko sira kabeh tak dawuhi tutuken lesung lawan alu supaya sirna kala rawuh. Nggih ngestaken dawuh Gusti. Rek ayo rek tutuk rek. Yo. Palwelengku iki ya ora kompak jalma tani kabeh dak ana kang darane rungokno pawelengku iki ya
lamun sira penging tansah nyandang kumalaning rejeki lan kumalaning palawija ngene saranane siji yen tangi aja kawanen aja kedisikan srengenge nomor loro cendela lawang diingakno banjur metu njaba nyapu latar karo sapu korek khususé sing wedok-wedok iki sing jek prawan-prawan iki rungokno aja nganti sira kabeh tangi jam 8 ya aja ngebutno kloso utawa lemek turu wanci bengi papat yen mangan aja nganti kececer upane mengko nangis pitike bisa mati 5 yen pinuju Selasa Kliwon lan Jumat Legi cawisana kendi si banyu tawa kinangan jambe suruh kembang telon kaca pangilon lan suri serit wedang kopi tawa wedang teh tuwa wedang gula uga wedang tawa yen duwe rejeki luwih sandingana pecel pitik sego menir lek ora duwe pitik dhewe colongno ndek tanggamu ya nomor 6 sumetana lampu duplak napa niku non lampu duplak ya ngalah lampu duplak kok ora weruh kok becik nomor 7 lajeng yen wayah tandur para tani pokoke tandur pari utawa palawija lan tetanduran apa wae aja lali kidungane aja lali sing kompak ya lek nirokno wong gogo gagane si macan putih macan putih wis ora ana macan putih nguber garangan putih wis ora ana garangan putih nguber lembing walang sangit lembing walang sangit wis ora ana sumute dadi tugi lare kumala mendung oyote bayu bajra niat ingsun nandur dina anggara Buddha Respati kem kurang kompak kem kurang kompak kem saka kersaning Allah lajeng supaya rejeki ora lunga mula tandurana pring awit pring iku iso marakno subure tetanduran amarga ngemut banyu lan hawa murni kaya ta oksigen lan iso ngetokno hidrogen dene pigunane pring kaya mangkene siji dene guna lan manfaate kanggo obat-obatan loro bunge kena kanggo panganan ajan rodok pesing lek diolah enak telu nolak santet kalamun pangi sinebut pate lele papat uga yen ana pangi petuk iso nambahi ngrasakne bangsane manuk kanggo petani walet 5 yen pring kuning iso digawe tolak balak kaya dene santet yen pring jajang iso digawe tali utawa pring bisa kanggo kerajinan lan godhonge pring ndek endi papan desa ana tanduran pring iso ngusir sakehing piala-piala temahan desa iku bakal ayem tentrem seger lan lestari coba rasakno kaya ning bon pring kene lestari to tak takoni meneh penak to penak aja lali sering-sering nang kene ya wong kompak sekali. Angge matur sembah nuwun Gusti Ayu.
Kula saking menika kula sarencang sedaya nyuwun pamit badhe nglampahi menapa ingkang Gusti Ayu panjenengan menika awit badhe tandur. Duh Gusti Ayu, pokoke kula manut panjenengan Gusti Ayu. Iya, tak ideni kaya banyu mili. Mugi kasembatan apa kang dadi kekarepan ingkang becik. Engke Gusti Ayu kula sakbala badhe nuwun pamit. Kula Gusti Ayu. Nggih Gusti Ayu kula nuwun pamit nggih Gusti Ayu nggih. Iya. Sasmita wasita jati rumeseping suksma paraba manjing marang ing bumine murakabi samudana sumusup ring rasanira antuk swabi penghyang agung witata nirsambi kala para pemain untuk naik ke atas panggung dan kami undang Bapak Kepala Bidang Kebudayaan Bapak Hartano beserta Ki Saleh untuk naik ke atas panggung untuk menyerahkan sebuah atas paripurna Bapak Kisroso untuk memberikan sebuah piagam penghargaan luar biasa sekali. Boleh dong tepuk tangannya untuk kita semua pada siang hari ini. Inilah persembahan